Sugeng siang para tamu kakung mewah putri. Tinarbuka kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh para bini sepuh. Mati Mas Pon. Putus iki. Para bini sepuh ingkang mestuti dhateng pepoyaning kawutaman ingkang sampun pana ing pamawas sabda ing pitutur. Ingkang dados pandam-pandaming kawula dasih pantes pinundhisa kinabekten. Para alim, para ulama, para santriwan dalah santriwati, para songsong agung ingkang sadu dados pangayomaning kawula dasih. Ugi ingkang pantes kawula pundi saha kula bekteni. Para tamu kakung mewah putri kang boten saged kawula sebutaken asma setunggal muka setunggal. Hananging boten ngirangi pakurmatan kawula dumateng ngarsa jengandika para tamu. Keparenga kula miyak kamardikan jengandika ngadeg sawetawis mradhapa dawuh saking Bapa Sujaka miwah Ibu Rubinah ingkang sampun kaserat wonten ing serat sedahan. Bilih Bapa Sujaka Ibu Rubinah ingkang kagaduhan Atmaja Siwirara Aisyah Kusumawardhani ingkang samangke badhe kadhawuhaken anut satatane adat kalian Acep Wijayanto Atmaja kagung saking Bapa Kasyanto miwah Ibu Rohyati. Dene adicara dhaup temanten samangke kalampahan wonten ing wewengkon kampung Selang Jati RT kalih RW 3 Desa Wanajaya Kecamatan Cibitung Bekasi. Dene roncening adicara setunggal miyosipun risang temanten putri manjing dhateng sasana rinengga. Kalajengaken dhaupipun risang temanten kekalih bilih purna dhaup temanten badhe kaboyong jengkar saking sasana panggih tedhak ing sasana rinengga. Dumugi ing sasana rinengga kalajengaken kerobongan kawiwitan pangkon jumenengan tanem kacar kunjur dulangan mewah ngunjuk ugi samangke purnaning adicara temanten badhe sungkem hanya nyadang rumentahing pangestungkara dhateng ngarsa dalem Rama miwah Ibu. Para tamu kakung miwah putri adicara dinten menika dipun giyaraken secara langsung kalian cerah foto cijantung makarya sarengan kalian campursari mara tresna ugi sinengguyung saking kadang audio sound system ingkang dipun prakarsai Raka Mas Pono nuninggih Alkalin Audio Sound System. Para tamu kados risang temanten putri anggenipun mulas wadana sampun purna daya-daya arsa kaboyong jengkar saking panti busana tedhak ing sasana rinengga yen sinandra katiuping samirana nganti kaya gandane puspa warna. Suwuh rep Data Pitana suwuh kang mengkuwerdi sirna rep tumuli suasanane sidhem
Data Hangesti pitana kang mengkuwerdi luhur ing tengahing rahina Surya kepalang mega endi endah pawiwahan kaya ing taman Indraloka saisining tarub asung panembrama mrih kang nembe seba nuninggih risang temanten putri Rara Asyah Kusuma Waradani sekar samya mekar binarung oceng peksi merak ngigel ayam mono hanyenggai bingar hambabar dayaning praptane risang temanten putri kacarita ngegla risang suba manggala kang nyangkul jejiban luhur dadya manggalaning yudha senopati ngaloga awit watos yen to kesandung ing warata kabentus sing tawang sinten to ingkang maragani dados manggalaning suba nuninggih kadang kula werda ingkang mijil saking Surakarta Adimas Handaka lumampah sawuntating risang cucuk lampah ngegla katonton kaya ana sorot kang sumunar sasada lanang jebul tejane risang temanten putri kang binayangkari tuhu wanodya kang sulistya ing warna angagem busana ngemba busananing garwanata gumalebyar agemanira lamun kena sorot sunare pandam kurung kang hangrenggani kadya Kartika kang asilih pernah Rikma cemeng hangembang bakung ginelung rinenggara roncen sekar melati kang sinampiraken ing pamidhanganira katiuping samirana gandha wangi hangebaki jroning pawiwahan palarapane kang nyela cendhani apepaes kresna hanjenges kekes nambahi pantes alise nanggal sepisan hidup nyoto mengeng tawang netra blalak kedhep nyokang damar kanginan godhek nguduk turi pipi duren sajuring lati bebasan gula satemlik waja miji timun eseme risang temanten putri pait madu candrane jonggo ngolan-olan hangelung gadung astong gendhewa pinentang payudara kang nyengkir gading wawaking pranaja risang temanten putri singset kapathet dening ageman sasat cengkir gading piningit yen Cinandra kadya njebol-njebolna mekak madya setu bandaning salira tindakira risang temanten putri kadherekaken ingkang ibu miwah ingkang rama kaya-kaya wis dumugi unyan kang tinuju nulya dening katining sekar cepaka mulya sasele
risang temanten putri kalenggahaken lenggah jelek ing sasana rinengga. Katingal risang temanten putri sampun lenggah hanggono raras, hanggono sarira raras kawuryan, ateges lenggah piyambakan kang sumengkaning waradaya kaya wagi-wagi enggal kriwana gage-gage enggal daukna. Para tamu risang temanten putri Rama miwah ibu lulus kanthi harja praptanya dhateng ungyan kang tinuju. Kepara risang temanten putri sampun lenggah anggono raras. Praptane temanten putri kawis tinggal ing madyaning pawiwahan ana wujuding ranu padha. Ranu ya kuwi banyu padha werdine suku. Tripuspita kang wis winadahan bokor kencana ya ing kono temanten kekalih badhe hanetepi upacara panggih. Saking katebian kados katingal wong agung kang apindha Nalendra Rama ibu miwah para kadang Wandawa wis samapta. Humiring lampahnya tedhak ing sasana kang tinuju. Tumuli jengkaripun risang temanten putri saha dhauping temanten kekalih yen Jinandra kaya kairing swara kodhok ngorek ing patirtan. Kepada hadirin kami mohon berdiri. Dumateng para tamu kasuwun jumeneng saking palenggahanipun sawetawis kangge pasung pakurmatan dumateng dhaupipun risang temanten. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya wis dumugi wahyane mangsa kala dumawahe ngakodrat ana titahira Gusti kang sawiji putri kang sajuga priya kang peputri sesilih Aisyah Kusumawardhani kang sajuga priya kekasih Acep Wijayanto kang ilo-ilo ujare kina cinandhi ing angkasa sarta mulat dhateng endah edining budaya tulus sarta netepi upacara adat widi-widana adat ya kuwi tata cara widi werdinipun Gusti Wiluhur dana Mengkuwerdi paweweh titi adicara tinggalanipun para leluhur ingkang ageng pangaribawane dumateng sok sinten ingkang kersa nguri-uri sarta nindakaken budaya menika laju lampahe wong agung kang apindha Nalendra ingkang lumampah saya dangu saya cetha ngeglo agung Prabu miwah Prabowo lampahnya ugi kadherekaken punang ibu miwah ingkang Rama alon tindaknya sangsaya dangu sangsaya caket tumuli
tangkep catur netra. Tangkeping catur netra mahanani pangaribawa rasa tresna kang tumanem jroning sanubari. Kumlawe astane Aisyah Kusumawardhani mbalang gantal gondang kasih. Acep Wijayanto mbalang wujuding gondang tutur marang gegununganing ati gantal kang dumadi saka roning suruh kang wis lininting tinangsulan lawi wenang. Sumurupa nganti weruh pinilih suruh kang temurose pangajap ketemu raos tresna sejati kakung lan putri kaiket ing lawi wenang yaiku kailiket ing palakrama suci nyawiji salaminya wiwit dinten menika ngantos sak lami-laminya. Satemah risang temanten anggenira lumampah sangsaya dangu sangsaya caket hanya ketiken ndaga sarta kumambang kambanging kanthil melati kelawan mawar. Kaya kang tansah kumandhel kandeling padoning netra winawaring tembung manis dadya lambang kaendahan donya tekeng dalan daya-daya. Wujude kanangan tiga tinapaking padha dening penganten kakung pecah sanalika. Pecahing kanangan tiga ambabar daya, mecah wiji dadi ya mecah pamarira. Mecah wiji dadi ing pangajap sak sampunipun netepi ing palakrama. Mugi temanten kekalih enggal kaparingana momongan tumuli risang temanten putri laju anjengku sumembah sarta hamijiki dateng samparane keng raka. Anggenipun sungkem anggenipun mijiki dumateng keng raka kinarya pratandha salipane wanita kang wis pinengku priya ingkang yektos kedah bekti dumateng keng raka. Samparane kawijikan sarining sekar kang gandane wangi mugi anggenira lumampah ana ing alam bebrayan sageta njaginam asma sae saking trah tiyang sepuhipun. Dinten menika Acep Wijayanto ingkang sampun kagaduhan garwa tumuli kagungan tanggel jawat njunjung derajat kang garwa jumeneng saking anggenira sungkem jumeneng abenajeng kaya amung sakedhep netra temanten kekalih sampun jumeneng abenajeng tumuli katangkepaken asta kekalih dadi sawiji. Lajeng kawaosaken mantra kunjuk dumateng ngarsaning para dewa. Kawaosaken donga kunjuk dumateng Gusti kang akarya loka. Waosan donga, waosan mantra kaya sumusup ing himantaka mugi pamintane temanten kalih enggal kaijabana. Amin amin Allahumma amin. Samangke temanten sampun kajumenengaken jajar sesandingan kang wus samapa arsa kaboyong jengkar saking sasana panggih tegak dhateng sasana rinengga kaboyong sindur dening Kang Rama kaboyong sindur awarni seta myang rekta. Anggenipun hamboyong temanten kekalih yen cinandra kaya kakanthi ing tengahing padang bulan. Denging purnama
sinigek kang kacarita gentya kang kawuwus kaya ing tengahing padang bulan temanten kaboyong saking sasana panggih tedhak ing sasana rinengga hanamung Bapa Sujaka ingkang sampun nyaosi kewajiban dumateng Risang Suba Manggala tuhu Adimas Kamandaka ugi nderek dawuh saking Kamengku Gatiniti pirsa marga ageng kang arsa kanggo lumaksana rawe rantas malang putung samapta bebela yen ana bebaya ing samarga-marga ngegla tindakira ingkang Rama Bapa Sujaka mboyong temanten kekalih saking sasana panggih kaboyong kagendhong mawi sindur kang awarni seta myang rekta sanepane temanten anggenipun lumampahing alam bebrayan sageta pikantuk tuntunaning reh kautaman mugi temanten anggenipun lumampah ing madyaning bebrayan agung tansah wani yen to bener lan wedi yen to kuwi tumindak kang luput tuturi handayanipun ang ibu so kadang besan ingkang kairing kadang Pandhawa kang humiring lampahnya sasat sela blagiti sela watu blagiti semut nganti kaya semut kang lumaku sanduwuring watu ndalidir tan ana kendhate genya lumampah salebeting manah datan lali tansah meminta dumateng kanugraning Gusti Allah murih sembada kang sinedya gegayuhanira temanten kekalih kacarita lampahnya temanten Rama Ibu sampun dumugi umyan kang tinuju ingkang sampun kasamaptaken dampari nengga reroncen sekaran kang maneka warna kaya dadi gambaraning lelakoning wong urip mengkone bakal nemu lelakon kang maneka warna tumuli Bapa Sujaka lenggah satemah temanten kekalih kapangku katimbang ana ing jengku kanan jengku kiring salebeting timbangan punang ibu atur pangandika ingkang kawijining lesan Bapak abot sing ngendi timbangan antarane Atmaja kakung lan putri Pak Ne Bapa Sujaka ngendika padha abote midhanget atur pangandika ingkang kados mekaten Ibu Rupinah mongkok jroning galih tumuli temanten kajumenengaken saking timbangan pangkonipun ingkang Rama Bune aturku timbanganku wis padha marang Aisyah kelawan Acep mengko teges aku ora mbanci ndembanci ladang marang temanten sakloron awit wis padha timbangane kaya-kaya dina iki wis samapta temanten tak tandur ana ing madyaning bebrayan agung nggir sliramu samapta tak wisuda lenggah ing dampari nengga dadi raja lan ratu ana ing dina lan wengi mengko sak sampunipun lenggah sesandingan kaya ilang sipating jalma sawantah ora mantra-mantra Aisyah kelawan Acep kang katingal kaya Kumajaya lan Kumaratih kang sesandingan Kanjeng adicara salajengipun para tamu mugi rahayu
temanten badhe netepi upacara kerubungan kawiwitan kalian kacar kucur Gunakaya ya tampa kaya Acep Wijayanto jejering mijil kakung ingkang dinten menika sampun kagungan garwa Rara Aisyah Kusumawardhani saenggot kagungan kewajiban paring tanggel jawab lair miwah batosipun kacar kucur ingkang kasokaken saking kampil dumateng risang temanten putri kadamel saking yatra gerincing beras kuning kacang kawak dele kawak wis katampi peparing saking Keng Raka tumuli kangge pangeling-eling awit Aisyah kelawan Acep putra putri ingkang ginunggung ing piwulang agami wiwah tata krami satemah bilih samangke anggenipun nempuh ing bali wisma nempuh ing palakrama mukti wibawa nanging tansah enget lebetipun ingkang ibu miwah ingkang Rama bilih tebi anggenipun cumandhak sawanci-wanci badhe nglonggaraken wekdal sowan asok glondong pengarang-arang sarta tuwi kawilujenganipun ingkang ibu miwah ingkang Rama dadi mongkok penggalih wong ayu titipan Muraja Brana iki bakal tak simpen mengkone bisa kanggo pawitan anggonmu omah-omah ya nggir kasinggihan Kanjeng Ibu mara kaki nini terus nelaku ning upacara ya nggir sendika dawuh Ibu ngestaken dawuh Kanjeng Ibu gumbira manahipun ingkang Ibu bingah maonosipun ingkang Rama awit kagungan atmaja ingkang luhur bebudenira ngangge adicara salajengipun nuninggih adicara dahar walimah utawi dahar sareng sekul punar kadamel dados tumpeng jejeg kaya wis jejeg adeg-adege TKT risang temanten kekalih anggenipun badhe nempuh ing alam bebrayan lebur ing samudraning bebrayan agung anggenipun dahar sareng maratelake manunggaling cipta manunggaling rasa manunggaling karsa kacipta kang sawiji putri Aisyah Kusumawardhani kang sajuga priya bagus Acep Wijayanto kanthi raos tresna ingkang tuwuh tulus saking telenging manah karsa sarengan arsa mbangun brayat agung wiwit dinten menika ngantos salami-laminya ing wanci raina pantaraning ratri ing wanci bungah lan ing wanci susah daran ingkang kaparingaken dumateng risang temanten dadiya kiat santosaning batos punang temanten anggenipun lelumpan ana ing samudraning bebrayan satunggal baka sawiji lumados ing adicara ingkang kapratitesaken dening juru ladi Ibu Taringgah Dimas Kamandaka ingkang ngancik adicara salajengipun temanten badhe kapiringan unjukan tirta ingkang wis winadahan cangkir banyu bening sanepane katresnaning Aisyah Kusumawardhani marang Acep Wijayanto katresnanipun penganten kakung Acep Wijayanto dumateng garwa Aisyah Kusumawardhani
ingkang tuwuh tulus saha suci dayane banyu kang menep dayane banyu kang asrep kanthi linambaran menep manteping kalbu mugi dadi daya adem ayem tentrem anggenipun nggayuh ing emah-emah dene salajengipun saderengipun sungkem kapiji dumateng panjenenganipun Bapa Tugiya kapurih nglolos duwung ageman risang temanten kakung punapa ta merah ingsun prihatin waspagung mijil tuhu dahat tanpa karya sengkan rine mekan Gusti gelung rinu sak segarnya sumawur gambir melati tumuli jengkar Sri Nalendra hanganding kang garwa arsa sungkem hanguswa pepadanira tumuli simpuh nganti kaya konjen ing Bantala salebeting sungkem risang temanten Putri Asyah Kusumawardhani matur dumateng ingkang ibulah menika ta pangandikanira Kanjeng Ibu Ibu ingkang sampun kawawa pinangka papaning yoga brata sangang candra dasari laminipun Ibu Aisyah ngaturaken sungkem bekti konco Aisyah nyuwun pangapunten saking sedaya dosa lepat kula saha nyuwun tambahing berkah pangestu dalem Ibu. Tobat-tobat atmajaku wong ayu. Nganti nglumpruk bebayune Ibu nampa aturmu kang tulus saka telenging ati Aisyah. Sungkem lan bektimu wis tak tampa enek dosa lan lupute antarane aku lan panjenenganmu muga Gusti paring pangapura ya nggih lan pangestune Ibu tampan ana kanggo sangu kamulyaning bebrayanmu Aisyah matur sembah nuwun Kanjeng Ibu Bapak Rama Aisyah Kusumawardhani ingkang sowan Kanjeng Rama kene-kene wong ayu
gita-gita nganggo gati ana parigawe apa sliramu sungkem ngarsanipun bapak wong ayu. Rama, pepunden kula Rama pengayoman kula ingkang sampun ngukir jiwa raga kula Rama. Aisyah ngaturaken sungkem bekti konjuk wonten ngajeng ngarsa ngandika Kanjeng Rama. Aisyah nyuwun pangestu Rama. Aduh, wong ayu. Bungah penggali bapak lan ibumu ora kaya dina iki nampa kanugrahan putra putriku wis nampa wahyuning jodho. Cunduk kaya kekudanganing bapak ibu nalika sliramu isih timur, Nger. Sungkem lan bektimu tak tampa wong ayu. Puji pangestune bapak tampan ana gembolen kanggo sangu kamulyaning bebrayanmu. Aisyah, matur nuwun Rama. Acep Wijayanto, Nger, wong bagus. Nyadong dawuh Rama, aku titip Aisyah Kusumawardhani ya putriku. Derekno anggonmu omah tansah atut runtut runtung-runtung rerentingan kaya mimilan mintuna lan derekno garwamu nyuwuna pangestu marang Rama lan ibumu ya Nger. Sendika dawuh Rama. Tumuli lumarap temanten kakung dhateng ngarsanipun Ibu Rohyati Bapak Kasyanto. Bagus Acep Wijayanto gisimpuh dhateng ngarsanipun ingkang ibu ingkang sampun napakaken sangang Candra Dasari. Aduh ibu inggih kalenggahan punika kula Acep Wijayanto pojok sengandika ngaturaken sungkem bekti kunjuk. Acep Wijayanto nyuwun pangapunten saking sedaya kalepatan sanjun tambahing berkah pangestu dalem ibu. Putraku bagus, bombong bunga. Aku iso ngutang sliramu nalika cilik nganti diwasa. Titi wanci wis nampa wahyuning jodho, Nger. Sungkem bektimu marang ibu tak tampa. Pangestune ibu tampan ana ya kaki. Matur mbah nuwun ibu. Tansah kula gimbol, kula betaken dados jimat lan paribanggen kula mbangun Bali Wisma kelawan garwa kula. Iya kaki. Mara gaging, Nger. Sungkema marang Ramamu kang wis ngukir jiwa lan ragamu Acep Wijayanto. Kanjeng Rama, kula ingkang sowan. Kula nyuwun pangestu jeng ngandika Rama, kula atmajaku wong bagus Acep Wijayanto. Tobat bungah bombong kanugraning dina iki bebasan kaya kajugrukan wukir sari kablebekan segara madu. Nger, cunduk kaya kekudanganing bapak kekudanganing ibu nalika sliramu isih timur tak kudang ing diwasamu bisa mengko wanita ayu kang utama dina iki jebul wis dadi kasunyatan. Sliramu kelakon nyanding Putri Bapa Sujoko Ibu Rubinah Aisyah Kusumawardhani. Nger, dongane bapak dadi keluarga kang atut runtut, dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah lan enggal paringana momongan putra putri ingkang soleh-solehah. Ya Nger, matur nuwun Kanjeng Rama, matur nuwun Rama Ibu. Para gage kakinini enggal kunduru angedhaton lenggah ana damparmu isih akeh para kasepuhan kang arsa paring pangestu marang jumenenganmu ya Nger. Sendika dawuh Rama, sendika dawuh Rama. Kapiji dumateng Kang Bapa katuran ngagemaken keris pusaka dumateng temanten kakung.
sungkem temanten kekalih dhateng ngarsa dalem ingkang ibu miwah ingkang Rama gawe perbawa trenyuh raos ing penggalih ingkang ibu ingkang Rama ugi temanten kekalih kaya-kaya ora kuwawa hambendung tetesing waspa tumulih tumiba ing pangkoning Rama ibu wujude bening kadare roncaning mutiara nggih Ajab lan Aisyah sliramu tansah eling lan mersudi marang dawing para sesepuh yen jer basuki ngono mawa beya kabeh gegayuhan ngono mawa pengorbanan dina iki sampun dipun korbanaken wujudipun bekakak setunggal bekakak menika badhe karebataken antawis temanten kakung saha temanten putri sumangga sang Subamanggala ibu juru ladi titi adicara salajengipun wujuding rebutan bekakak menika salah setunggaling pengorbanan ingkang dipun sagahi Aisyah so Ajab sagah ngorbanaken menapa kemawon hamung kangge kabagyan kautuhan rumah tangganipun dalam hitungan ketiga bekakak nembe dipun tarik nggih 1 2 3 pengorbanan menika tamtunipun mboten sami ageng alitipun nanging sami linandasan kanthi luhur ing budi utawi gayuhan ingkang luhur saengga dayaning niat kang suci sedaya pengorbanan mboten dipun tingali ageng utawi alitipun nanging dipun tingali dayaning utawi niatipun niat ingkang tulus tuwuh saking telenging manah temanten kekalih hamung mersudi murih rahayuning sedya temanten kekalih inggal kajangka para tamu sawetawis raos trenyuh saking temanten kekalih kaya-kaya datan kawawa rinasa kaya nglumpruk apindhane kapuk satemah jegrek kaya Tugu Sinukarta sinegek kang kacarita gentiya kang kawuwus wus purna risang Subamanggala ibu juru radi Bu Tari anggenipun nderekaken dhawuhipun temanten kekalih samangke badhe kunjuk pasugatan beksan ingkang katindakaken dening Adimas Budi Bogel Hadi Prayitna wonten ing beksan Bambang Cakil dumateng kadang Pranata Pitaswara kasumanggaken kurangku kalinga salat jatmika Matana kudu manis muresen seming sasama sama ning manungsa sami
Prawana Nalendra Kong Binathara wis nganti kang garwa wanodya kang sulista ing walana wis wah cepul ana pawiwahan agung bos ratuku ya bendaraku lilanana aku bakal takut gawe liwat mung tak gawe lewat tanganku calok srana balikku diderekake marang kadang pangiringing Sekar Jepaka Mulya Sajodo dasar sipating buta kang gawe sifat murang tata adoh saka duksna namung kebak ing sifat angkara mung tanggo gawe liwat yondo yo aku dalmi sono sranane glemoh ngetutne aku metu ing njaba ben aku ora salah anggonku metu lumaku liwat ana ing pawiwahan iki yen mung kuwi kemeng dadi karepmu saiki uga ayo buta ayo
tanil kuning dedeke lentir dasar selekan wong ayu Lilanono Latala rekan mantri ndir penjalin wus kasebut satriya pawakan buta kang murang tata tebih ing Parawaga Sena amung buta simboling memala yen Butawa Sirna saka ngarasane temanten kekalih Mugya Sirna sakathahing memala satemah hamung manggih bagya mulya kang sinedha rahayu kang tinuju wis isih loro wah sing endi dhisik sing kiwa apa sing temen blas latala enggal sirna saka ing pawean kang kene apa kurang lega tak balang kemudha buta wis ora wedi aku durung lega aku urung gelem liwat saka pahargyan iki yen durung diterke karo para kenyopan dereking ratu kelawan raja ing dina iki yen mengkaya mengkono ayo putra aku sagung ngetutake kang dadi laku enggal sirna saka ing parwiwahan iki wis mengko dhisik aja mung waton omong nanging udutna kanggo kasunyatan ya wong ayu ya terus karepmu piye ayo joget nek ra joget aku ya ora bali wah iki bubrah wis ladalah kok malah ngebrok ngono ta buta aku isih nyokang muda aja kaya mangkono buta wis dadi niatku dadi tekadku pawiwan iki wis tak gawe liwat aku gawe srana mula aku buta enggal kondura enggal bali ya buta ora ora kuat wakil Dimas Kamandaka matur karo bendaramu kasih tepuk tangan yang meriah hadirin luar biasa yes kene iki nyeneke buta buta apa kang dadi panjalukmu wis tak pinangkani teko dhisik mengko dhisik manuta tak omongi tak bisiki daya-daya rekan buta iku ndir penjalin matek aji daya kawijayan matek aji kekuatan
kaya ngedruk bumi kaping 3 ben tambah rasa awake kaya wah urung bali mengko dhisik pisan neh jare jek pisan neh jare aku wis ora kuat Mas Buta yen ngono-ngono wis aja kuwatir kaya lirna pangendane kelimper yang mantri kendir pendalin pagrayu kang manut ya kang sulista ing warna tan wedi ngadepi yaksa kang ngurang tata Grama mintek kanugrahaning Gusti Kang Akarya Loka muga-muga sirna buta sirna sakathahing memala amung manggih bagya mulya Acep Wijayanto Bagus Acep Wijayanto Aisyah Kusumawardhani kuat ora Gel kuat oke gajal wae seliramu wanita kang pungkasan kang tak sraya nguntapake lakuku saka ngarsane ratu Gustimu yen seliramu saguh dina iki uga aku bakal bali malang jangkaku wis gak ayo to Mas Buta nek bali ya bali piye kuat ora kuat gak jajal ya sanatan cilik nanging aku kuat darbe kekuatan weto pangendane lagalah hadirin sekali lagi kasih tepuk tangan yang meriah untuk beksan Bambang Cakil yang didukung oleh pager ayu wanita-wanita cantik gadis-gadis cantik di Kampung Selang Jati. Untuk pager ayu kami persilakan kembali merapat ke pengantin untuk difoto. Mas Kamandoko foto sekalian tak tutupi acara. Jangan gending ora Mas tinggal nutup Mas. Sak-sake Mas gendinge Mas. Para tamu, para sesepuh pini sepuh pengamat seni, para pamirsa luman. Para tamu, para sesepuh pini sepuh pengamat seni, para pamirsa lumantar giaran langsung cerah foto jantung menggah mekaten pasugatan wujudipun daup temanten Atmaja Siwi Bapak Sujoko Ibu Rubinah Roro Aisyah Kusumawardhani kalian Atmaja Kagung Bapak Kasyanto Ibu Rohyati pun Bagus Acep Wijayanto ingkang dinten menika lumampah wonten ing Kampung Selang Jati RT kalih RW 3 Desa Wanajaya Kecamatan Cibitung Wewengkon Bekasi. Pramila sampun purna titi adicara temu penganten. Kula Bundan Winarno mewakili kadang kula Dimas Bagus Kamandoko Adi Mas Cakil, Budi Bukir Adi Prayitno, Ibu Tari, Campur Sari Moro Tresno, audio sound system saking Mas Pono, cerah foto
nderek memuji mugi-mugi temanten kekalih anggenipun manggun brayat agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal kaparingana momongan putra putri ingkang soleh-solehah. Kathah kekirangan kathah kalepatan ingkang kula sengaja utawi boten sengaja kula pribadi amun nyuwun lumunturing jala nidya sawi pasana jaya jaya wijayanti rahayu ingkang sami pinanggi wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada hadiah utama yang tentunya nanti akan disiarkan secara langsung dan akan diundi sesuai dengan apa hadiahnya. Adik-adik Kang Mas Mbak Yu, semoga yang ala berkah sing urung sunat iso sunat, sing saat sekolah iso pinter sekolahe, sing urung di bojo enggal di bojo, sing urung mantu iso mantu, kados hajatanipun Bapak Sujoko Ibu Rubinah, tamune akeh, hiburane apik, tendane apik, samu barange sae. Semonggo dumateng niki Ibu Tari kados pundi anggenipun notol supados tidak merusak taman, tidak merusak suasana ya. Pokoknya nanti tidak boleh merusak taman loh ya. Tidak boleh merusak taman karena taman belum selesai, belum foto. Monggo untuk temanten boleh agak maju saja dari sini nggih. Boleh dari sini saja ke sana biar tidak mengganggu keindahan taman. Bapak Ibu nderek mriki nderek nyawer karena hari ini jenengan sudah purna anggenipun napa menika nderekaken atmaja. Boleh agak munduran, agak mundur. Yang penting agak mundur. Yang penting lemparnya di luar ini ya, di luar kaca supaya tidak berebut. Ntar dulu didoain dulu. Kamera siap belum? Are you ready? Iso Inggris MC ini. Adik-adik sudah siap ya? Pokoknya toto dengan itu dalam hitungan ketiga baru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon doanya supaya Mbak Aisyah dan Mas Acep dalam berumah tangga bisa langgeng, dalam berumah tangga bisa bahagia sejahtera selamanya, cepat diberikan momongan, nanti menjadi rumah tangga yang kaya raya dan gemar bersodakoh seperti pada hari ini. Semoga yang hadir di sini juga mendapatkan limpahan berkah dan karunia seperti Mas Acep Wijayanto dan Mbak Aisyah. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Wah, kebyoknya ambro. Wis bubrah ngene iki angger cara ngene iki bubrah iki. Luar biasa. Sangat luar biasa. Dan tentunya Bapak Ibu hadirin sekalian, menjelang jam 12 menjelang adzan zuhur, perkenankan saya untuk undur diri sejenak, hadir kembali setelah kumandangnya adzan zuhur. Nuwun matur nuwun.